Lo. Lah kok ngono caramu? Loh, ambil nyobai. Tapi sikilku ora krasa blas. Bruh. Oclok apa piye iki? Sing mbok pijetok sikilmu dhewe. Ya rugi no aku. Sorry, Bos, sorry. Di, lek mu mijiti saya ra krasa blas to. Kok gur mbok lus-lus tok. Rumah samu gendakmu piye? Anu ya, Bos. Ngantuk iki. Ngantuk. Lah, ngono lho, Bos. Piye? Wes. Aduh. Piye tok iki? Apa itu, Bos? Kowe nek tak gane koper, roh dhuwit matamu mentiling langsung etes. Tapi nek koper tak tutup, matamu ngantuk, nek mumijeti saya mbok kendoni. Tukang pijet kere. Njaluk bayaran genep. Urung mbok bayari, Bos. Neng dindinggon nyambet gawe umume bayarane keri. Awakmu mang mijeti aku oleh pirang jam to? Yo mulai mari traweh sampai saiki to, Bos. Berarti 7 jam ya? Bos, mulai saiki selama wulan poso kontrak ya hitungane ben penak.